Oh. Ya. Elisa Urkarus Alaso. Ya. Sugeng Riyadi. Out. Out, coy. Out. Alhamdulillahirabbil alamin. Wilujeng dalu Mbak Elisa. Wilujeng dalu ngaturaken sugeng macange. Alhamdulillah. Nggih bengi iki. Alhamdulillah. Nggih bengi iki saged pepanggihan wonten Ponorogo malih. Injih remen sanget sampun kapang sanget. Lah nggih. Kalih nggih kalih. Remen sanget sampun kapang sanget. Injih senang sekali. Iya. Sudah rindu kalih panjenengan, kalih kanca-kanca, sedaya lan sedaya masyarakat. Warga ingkang maklempuk wonten mriki Sukorejo. Sukorejo. Sukorejo dalemipun Pak Sukemi. Iki dukuh gadel. Gadel. Kuwi udah regetan untu kan. Kuwi jorok men ya. Apa? Gadel. Denger kan Pak. Gadal apa? Oh gadel. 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 Oh nggih, lah ya karo ini kok tau gadel. Sing ngangeni iki pancen ya logate kuwi kok. Ya pangapunten kadang dengere apa mlebute apa metune nggon keprucut. Itu ya beda Pak itu. Kayaknya kayak udah tahu tapi ternyata beda. Nggih, kula remen sanget lan ngaturaken wonten kathah lepetan, kelepetan kula. Kelepatan kula. Kelepetan kula. Lepetan dosa piye to? Nggih. Maksudnya ini masih dalam rangka Sugeng Riyadi kan. Ya, Hari Raya Idul Fitri 1446 Hijriah. Kula ngaturaken mohon maaf minal aidin wal faizin. Minal aizin wal faizin. Mohon maaf lahir. Maaf lahir dan batin. Nyuwun pangapunten ingkang kathah nyuwun agunging samudera. Pangaksami. Menawi kathah lepat lan ketal ketul atur kula. Nganggo ketal katul barang.
kesalahan koto-koto. Kata-kata. Niku nyuwun pangapunten ingkang kathah nggih. Nggih, lah ingkang baku menika saged makempal sedaya dan sudah melewati ibadah Ramadan menika menjadi sebuah pelajaran yang berharga. Kembali ke suci, kembali ke fitri, saling memaafkan. Saling memaafkan di hari raya Idul Fitri ini. Bisa berkumpul bersama keluarga. Apa meneh bonuse nek sida rabi. Wah. Bonuse nek sida rabi. Apa ngene iki apa ada acara untuk ngunduh mantu menika bungah tanpa upama. Pokoke kahanane bahagia banget Mbak Elisa, bahagia banget. Dasare pas durung mlumpuk, dasare bar di datar ana jroning kamah candra dimuka paribasane sesasi muput. Poso ngempet kanapsan ngempet dawa nafsu. Ngempet. Ha. Basan udah menang tenan. Lah iya. Gol. Kanca-kanca pengrawat iki alhamdulillah tahun 2020 iki kabeh poso kabeh nutuk. Oh tenane lah. Ora ana sing mokel. Iya, alhamdulillah. Ora ana sing mokel. Mosok. Iya. Biasane yo ndi udute njaluk ngono. Ora poso, lamulek ora mokel. Oh alah polos menan. Ya poso to, ora poso ya. Nggih, nek Pak Kurit poso kan. Nggih. Nggih tenane. Tenane. Poso bedong kok. Nggih. Nderek ngaturaken panglipur menika pinanganten kekalih. Iki panjenenganipun Bapak Sukemi dan Ibu Marijam, Mbak Elisa. Iki ngunduh mantu. Ngunduh mantu. Mantene kakung panjenenganipun kadangku Mas Muhammad Anwar Bahrudin. Nggih, Mas Anwar Bahrudin dan Mbak Rida Dewi. Mas Anwar kantuk Mbak Rida. Mbak Rida. Nggih, muga-muga langgeng anggenipun bebrayan. Langgeng. Nek iso siji sak lawase. Siji sak lawase. Aja ngasih pegatan. Aja ngasih pegatan. Ya. Kalau Pak Gurit itu sebagai dalang juga satu sak lawase. Ya siji selawase. Oh, nek misalnya dikancani sinden-sinden bintang tamu ayune sak jagat terat gitu juga enggak tergoda-goda kan. Piye? Ditemeni sinden cacah sing. Nek ditemeni ngene iki ya ora apa-apa to, ditemeni ngene iki. Enggak apa-apa. Ora apa-apa. Enggak tergoda kan. Ora tergoda. Tetep bojone sing paling ayu dhewe kan. Tetep bojone siji. Tenan lho di streaming lho, Pak. Iya. Ora WA to? Ora. Engko WA sinden. Ya. Sekarang ya dhewe-dhewe. Wis di streaming kok piye to. Ya mereka ngaturaken panglipur banyak yang kasih request. Salam tadi dari Pak Eko Bilowo disuruh Kuben. Pepunden yang ada di Bekasi, Jakarta. Ya, tadi minta Sriuning. Ya. Dari Boyolali ada Pak Dari minta Melati Rinonce. Ada EFC Pak Prastoto di Wonogiri. Tadi minta Podang Kuning. Nggih, monggo request saged. Wis pokoke akeh banget. Pun kirim mawon via chat napa-napa. Akeh banget. Iya. Menika ya, pun ditanjake. Dipinangkani dawuh saking pepunden sing lumantar nawala. Ora coba ngaturke apa kunjuk pepunden sing mirsani ana dalem lewat streaming juga bisa Mbak Elisa. Nggih, saya makasih Melati Rinonce dulu ya. Wah, Melati Rinonce. Untuk pinanganten kali. Ya, buat teman-teman sekalian. Ya. Melati Rinonce. Ya. Ya, Pak, tanjake Mbak Elisa.
Ya, terus Pepuntone Fantastika suarane panggah bagus. Panggah itu apa? Panggah ki tetep. Oh tak kira cowok. Oh, tetep. Panggah kok cowok. Tetep, ya. Temanku namanya Panggah soalnya. Oh panggah. Ya. Yo. Dobel dah. Oh, dobel ora dobel. Ya. Ya lanjut. Iki pasanganku Rino
Nggih. Wah. Mbak Elisa, iki pikantuk salam saka dulurku wedhus sing lenggah Jakarta juga. Oh, sinten? Panjenenganipun Mas Hartono. Pak Hartono. Mas Hartono. Yang lenggah di Jakarta. Hmm. Cek salam-salamipun. Ya. Oke, ada lagi? Enggak ada. Oh. Tak kira dawa banget sah. Wis tiwas tak tunggu. Mas salam kagem Mbak Elisa, ugi Oke. kadang-kadang pengerawit Madyo Laras. Madyo Laras. Ya. Seneng aku. Aku nek nyanyi melatih nonceng gini sing tak bayangke apa ngerti apa? Apa? Bayangnya apa? Sop. Sop bakso. Sop. Kayak nggon mantenan itu kan adanya bakso, sop Ya, gitu kan. sop. Nah ini kalau melatih nonce tuh pasti kepikirannya mantenan lah, selak arep nyiduk sop indah, selak wortel entek, selak kentang entek. Ya lanjut. Iki pasanganku Akting. Ae. Ya, melati rinunce Mbak Elisa. Ya, lenggah rien. Wah, jan cocok banget. Dipisung-sungake kagem ponang temanten sekalian dong, Gir. Ya, saka Mbak Elisa.